Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nggih, dan luar biasa. Sehat ya, Bu? Alhamdulillah, Pak, sehat. Jangan kaya tak tangis-tangis ana sampean mau jam 5 mara ning Jaten, mongko sik seragam pramuka kaya ngono. Iki mau saka sekolahan kundur jam pira? Mantuke jam pira? Jam sekawan, Pak. Sekawan sore ya. Nggih. Oh iya, terus bablas nang Jaten. Nggih. Kaya ngono kuwi ning perjalanan gur saka Jaten ning Krandon kene wae sampean nganti saka kesele kok bubuk ngono ya. Nggih, Pak. Apa capek kok? Nggih, mboten entek, Pak. Nggih. Mboten entek. Nggih. Oh iya, sing semangat ya, Nduk. Nggih, Pak. Pokoke anggere nyinden ya to, tur dipresani karo piyai akeh. Piyai sing lenggah ki anggepen kuwi adalah spirit utawa power utawa kekuatane sampean. Nggih, Pak. Nggih, mergo sing dinteni ya kuwi penampilane sampean sing tetep maksimal ngono. Nggih, Pak. Nggih, deh. Sakniki pun kelas pinten? Kula nembe kelas tunggal SMK niki, Pak. Kelas tunggal. Nggih. Oh, nggih. Jurusan apa? Karawitan, Pak. Karawitan. Nggih. Nggih. Kos kontrak? Kos, Pak. Kos. Nggih. Nggih. Sesasi pinten? 300, Pak. 300. Nggih. Iya. Kok sahur sewengi sampe nyindene turah. Ya toh? Nggih, Pak. Ayo. Heeh. Jan anak wedok. Ayo, heeh. Ya saiki nembang. Wingi wis tak komando sampean kudu sinau liyane podang kuning ya kuwi Asmarandana Semarangan. Nggih, Pak. Siap ya? Nggih, Pak. Siap. Saiki matur sik karo para lenggah, para pinisepuh adi sepuh, Pak Lurah, Bu Bayan lan sedaya panitia. Wis, rangkelah kata-katamu sendiri dengan baik dan benar. Monggo, silakan. Wilujeng dalu, Pak, Bu, Pak, Bu Bayan, Nggih. kali Pak, sinten, Pak? Ora usah dikeki anu ngono lho. Bu Bayan kali Pak Lurah ngono Bu lho. Bayan, kali Pak Lurah. Nah. Nah, kuwi lho, Mary lho, Pak RT, Pak RW. Pak RW. Heeh. Kula Umi Hafifah, Saking saking Pulung Ponorogo. Piye, bingung ta, Nduk? Nggih, Pak. Piye jajal? Ayo, jajal. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Bu, Oh, nganu, dalah. Piye, angel ta? nggih, Pak. Ya wis, tak ajari gelem. Nggih, Pak. Nggih. Kula Umi Hafifah Kula Umi Hafifah, nyuwun pangestu dumateng para lenggah. nyun pangestu dumateng para lenggah. Mugi-mugi kula pinaringan kegiatan Mugi-mugi kula pinaringan kegiatan anggen kula ngibaraken beda ring kabudayan. anggen kula ngedaraken Ngedar kaya narkoba ngedar. Ngebaraken kaya gendera lho, ngebaraken kabudayan. kabudayan Lumantar sesindenan. lumantar sesindenan. Bapak Ibu, Bapak Ibu, kula nggih nderek ndedonga. kula nggih nderek ndedonga. Mugi-mugi warga Krandon Mugi-mugi warga Krandon tansah pinaringan ayem tentrem jenjem permanem durga mendak kala sirna yuwana basuki rahayu ing selami-lami. amin. Ayo terokno. Amin. Kok gur diamin iki piye? Diterokke iki mau. Nganu, Pak. Apa? Niku Apa? anu ngoten, Pak. Terlalu Pak panjang. Nggih. Oh iya tak baleni. Kula nderek ndedonga. Kula nderek ndedonga. Mugi-mugi warga Krandon Mugi-mugi warga Krandon Geneng Sari Geneng Sari anggenipun rasulan anggenipun rasulan tansah tansah pinaringan basuki pinaringan basuki sedaya ingkang kepareng swadaya sedaya ingkang kepareng swadaya ingkang saking para tani ingkang saking para tani mugi-mugi panenipun sukses. mugi-mugi panenipun sukses. Amin. Amin. Sing amin gen kono, melu amin iki piye to? Ngono. Sing saka pedagang Sing saka pedagang mugi-mugi mugi-mugi pinaringan laris berkah. pinaringan laris berkah. Batine kathah. Batine kathah. Amin. Amin. Kono wae sing amin iki lho. Kok nekat bocah iki diomongi kok.
Saking para pengusaha, usahanipun sukses. Usahanipun sukses. Nggih. Saka pegawai. Nggih, saka pegawai. Kok dimbuh nggih iki to? Saking pegawai. Mugi-mugi munggah pangkate. Tambah belanjane. Nggih. Ingkang saking tukang tambal ban. Nggih, ingkang saking tukang tambal ban. Mugi-mugi kathah ban bledos ngono. Mugi-mugi kathah ban bledos. Sing suwantene mak dhuwur. Iya. Manut bocah. Ayo pancen bocah polos kok. Ayo, bocah lugu. Niki anak kula Pak Estu. Dados sampun kondang temu pundi niki anak angkat kula. Ayo, angkat-angkat gamelan. Ya ora, tegese putra Andanu. Oh iya, putra Andanu. Saiki nembang ya, Nduk. Nggih, Pak. Nggih, wis to lek sajak engko ngantuk saya mergo sedina sekolah, engko bar tancep kayon oleh kundur ya. Nggih, Pak. Nah, tancep kayon monggo jam 4 ya. Nggih, Pak. Ayo njajal Asmarandana, ayo Semarangan. Coba Umi Afifah. Nah, saiki wis duwe kemayu. Ayo wis mesam-mesem pisan. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. No. Ayo. Aja turu. Ngopo kok guyu ngono? Mas-mas niku lho, Pak. Apa? Hah? Aja anane mah mencu wis anak-anak ya. Aja iya, kuwi lek anggere ning omah ndaru tetarungan karo bojone. Nah ya. Ya. Aja turu ya. Sore Nino. Apa tak niku lho, Pak, mas-mase, Pak. Di anu to, digojeki to? Nggih, Pak. Oh, ben ra guyu madhep ning rene, madhep rene. Oh, iki dipamerne ning krandon iso malah guyu. Ayo. Wis, ayo. Kaya wong salah obat ndak ayo. Yo. Yo. Nang, serius, yo. Nggih niki karo alon-alon oleh ning ngarep. Ayo madhep ngarep. Dewa Ya. nganglang jagat. Guyu neh. Madhep kelir neh. Wis ora konsentrasi kok ndak anu ya wis. Ayo. Nyangking ayo. Yo. Nyangking bokor kencah. Rono, madhep rono gendi. Nane Pedhopane pas lak iki pas entek kari dhewe iki mau ora kok ngarep kok lak terus nguri kari la aja. Ayo
Ora apa-apa to? Mboten Dicontoni napa-napa, Bu Kesi Pak. Nggih. ben lebih baik. Bu Kesi, ayo. Pedhotane nggon isi Heeh. luluh 1 suku kata digandeng ya. Oh, pamane kleru ya member Bu Kesi kan rong tau diseni bocah iki. Ya. Iya. Lah sampean kan wis tau isi ping 4 nah, ya. Lho Ngene kan lho, sampean kan tau Seto. ngene akhirnya. Lho kan sing ngiseni Nah, sampean. iya. Lah wong dek iki niku penggaweane bendalu mayang. Kula nggih nggumun kok anake iso metu papat iki lho ya Allah. Berarti lek bojo kula niku pancen wah luar biasa niku. Heeh, pancen ya. Diam-diam tapi menghanyutkan. Wong wedok iki tak sawange meteng kok ya. Yang, contone Bu Kesi. Hup. Ayo, Umi. Kudu iso kaya ibune. Lek iso ngono tenan, 100.000 kecekel, Nduk. Ayo. Nah, ngono kuwi. Isi Heeh. neto Nah, ngono kuwi. Suaramu 100.000. Ayo. Ayo. Apa? Apa 100.000? Nggih, Pak. Gelem tak kei dhuwit. Purun. Wis diajari Bu Kesi sik njaluk dhuwit. Nggih, Pak. Asem Bu Kesi keluarkan yo. Wis ben. Ayo 100.000 aku ora tau nggo dhuwit dadi dalange. Ayo. Ayo. Ngono. Ayo. Ben semangat anak wedok. Semangat. Iya. Ayo. Ya, dalu iki Dalu tombok ora iki. apa-apa. Ya nombok anak wedok ora masalah. Ya. Aja kok gur dhuwit to, lho omahku kae kok pek anggere iki kuat ngusung peken. Ayo. Nyo. Heeh. Iki ditung genah to. Nah, malah ora mung 100, 200. Oh. Oh, ki pira? 50, Pak. Ki pira? 50. Dadine pira? 100. Nah, ki pira? 50, Pak. Iki? 50. 50 ping 4 pira? 200. Nah, nyo 200 malahan. Ayo. Matur nuwun, Pak. Heeh. Ayo. Bocah hapus-hapusane gampang ayo. Ayo. Lah entuk dhuwit aja lali cengkoke yo. Nggih, Pak. Yo. Sandang kelawan pangan Rodokno karo rodokno blockinge panggung dikuasai. Nah, rono. Nah, yo lek mlaku iki karo nembang guru unuk-unuk tok iki piye bocah. Nggih, Pak. Iku tak jarke suwi-suwi bocah iki teko pawon isah-isah barang kok. Ayo. Ayo. No. Ya iku bagian nipo Nih. wong melek sabarna rimo Nggih. Para bapak supados anak menika semangat nyuwun tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Ayo matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Bu.
Jenengan panjenengan sedaya sampun kersa paring apresiasi dumateng kula. Nggih sampun. Nggih. Nggih, nyuwun pangestu Pak Lurah. Nyuwun pangestu Pak Lurah. Ana sampah ketewer-tewer. Ana sampah keteler-teler. Pak Lurah nyuwun sawer. Pak Lurah nyuwun sawer. Malah diajari elek ora. Ampun nyuwun Pak Pardi niku bar enteke bar akeh aja ya. Nggih, Pak. Nggih. Bacute apa, Bu? Tembang kangen, Pak. Tembang kangen. Sik iki saka tak sapane para sutresna ingkang kepareng monitor lumantar YouTube. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Cahyo niki nderek monitor saking Tangerang Selatan. Nggih, badhe nyuwun lagu Sri Huning ingkang nembang Mbak Umi. Saking Juni Santoso asli saking Pacitan. Oh nggih, matur nuwun. Assalamualaikum Ki Dalang kula Pak Yanto Palur Klaruan. Menawi kepareng nyuwun podang kuning nuwun. Nggih. Ugi menika Assalamualaikum sugeng dalu Mas Yoyok saking Ngadinu monitor saking Pondok Ungu Permai Bekasi. Oh iya, sugeng ayahi jejibahan mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya penggemar PWKS Klaten, WMC Bojonegoro, WMC Jabodetabek ugi sedaya kemawon sembah nuwun. Nggih, nggih nggih. Ugi menika titip salam kagem sang maestro streaming nggih Mas Muhammad Sukri. Wah iya, ana caraka. Kuwi piyayine sing kuwi. Ayo nang ndi cae? Lah kuwi kejaba tukang syuting dhek ya pemburu sinden kuwi. Ayo. Ayo karo Mas Mustahim. Mas Tahim, muga-muga diparingi betah melek, lek ngepit aja nganti keturon. Ayo. Yo diaturake tembang kangen monggo tetes Umi Hafifah. Yo kendo, yo. Monggo bersama Untadi channel Sugeng Monitor. Para YouTuber Umi Mania, monggo. Nah, ngono lho, Bro. Yobahke. Yo le, terus le. Terus le, yo. Malu mo. Sekali lagi tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Waalaikumsalam, Pak. Yo aja anggak kaya wong ora kenal, salaman sik ngono. Ayo salaman. Ayo, salaman wae ora masalah. Nggih. Kelas pinten Fajri? Setunggal SMP. Tunggal SMP. Oh iya. Tajak mulai nyawang karo Umi kaya cah wedi ngono nyapa. Ayo siji SMP, Umi siji SMA.
Biasanya umurnya let 3 tahun. Aku karo Bu Kesi ya tuwek Bu Kesi 3 tahun. Nah, ya nek lek wis rabi menjadi satu tetepan. Nah iya ngono kuwi ya iya. Fajri. Kali sinten mriki wau? Bapak. Bapak. Oh iya, wah jan kaya Antasena kowe lek. Bapak. Nggih kali bapak. Daleme pundi ta, Le? Manggis. Lalung. Manggis Lalung. Kabupaten pundi? Karanganyar. Karanganyar. Oh iya, heeh. Umi ngendi? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Pulung Ponorogo, Manggis karo Pulung. Iya, nggih. Nggih selung. Ayo, kaya aku karo Bu Kesi, aku Blitar ta asline, Bu Kesi ngentrong. Mula ya dadine Blitrong. Ayo ngono kuwi. Nggih. Arep nembang apa cah ganteng? Dadang gula. Dandang kula napa? Sandiasmo. Larase? Pelok. Pelok 6. Pelok 6. Oh iya, Sandiasma. Sandiasmane sinten? Geneng Sari. Hah? Geneng Sari. Oh, tak kira gendeng apa gendeng iki. Geneng Sari, oh nggih. Sing damelke sinten? Bapak. Bobok. Oh nggih. Mriki kali sinten? Bobok. Ayo, jan nyenengke nggih. Ayo, ben dikancani Mbak Umi ra apa-apa ta? Ini lak padha-padha generasi, sampean generasi hebat, Mbak Umi ya generasi hebat, ngono kuwi. Ayo, nggih. Ayo disapa no. Monggo Dik Fajri kula aturi nembang. Monggo Dek Fajri kula aturi nembang. Sauri, Nggih, Mbak. Wah, bareng ngono terus gelem guyu. Oh. Ayo. Ayo bar kuwi terus ngene lho. Tuk ngono kae. Ayo. Ya Fajri, ayo. Oh, Mbak Umi. Ayo. Aja digesro ora, ayo. Ayo. Kaya prukan prawarga makarti. Oh iya, guyub rukun prawarga makarti terus. Ana cangkrah mrengsak padha kanca. Apa ki mau le? Mah congkrah mrengsak padha kanca. Ya, moh congkrah sak padha kanca. N. Nadyan peta pana mune. Ayo, terus bar iki Eling kabeh sedulur N. nunggal ati lati pakarti. Ik. Oh, kok ik? Apa G? Ayo. Bocahe tratap ngombalano. Oh, kok dolonge piye to? G. Kya tumandang ing karya sayo rukun Ya le. Adu dasar Pancasila R. rasa ikhlas bareng bangun geneng sari Keri dhewe I. Ya. iku dadi pan jangka. Tepuk tangan para kadang untuk Mas Fajri, luar biasa.
ndongakne ngendi Geneng Sari ya Le ya? Nggih. Nggih Geneng Sari tur ngangge dandang gula. Dandang iku kudangan, gula ki legi tegese kekudangan kebecikan marang Geneng Fajri. Geneng Sari khususnya ing Krandon. Oh iya weh cekak aos bocah. Khususnya ing Krandon. Oh iya Geneng Sari. Oh iya heeh. Elok. Karo sapa Le? Bapak. Apik. Bajute apa Le? Lagu gelo. Lho. Aja gelo to, tembangmu apik kok gelo lho, suaramu apik. Perkara urung disawer terus gelo iki piye ora? Nggih gelo, jajal kaya apa gelo. Sing nembang sampean? Nggih. Oh iya gelo iki piye, Gus? Ya coba. Wis to, pokoke awakmu ndampingi Om. Oh ya cara anune iki awakmu penari latar. Ayo penari latar. Ayo. Jajal yo gelo men digarap kanca-kanca. Ya. Monggo. Jadi mesem. Nah, ngono lho. Aja larang-larang. Senyum itu adalah ibadah. Nggih. Gimana seniman untuk bisa menyenangkan orang lain kalau dirinya sendiri tidak sedih. Jadi Fajri ya. Terus entekno. Ayo. Saramban wae ra apa-apa. Kaya ngene lelakonku. Matur nuwun. Aman. Sik lho aja lunga sik lho. Nggih. Iki mau sampean nembang lek ditunggoki karo Mbak Umi ta. Saya ganti Mbak Umi ben nembang sampean sing nunggoki. Ya. Bukan apa-apa, bukan hal yang negatif, namun ini adalah salah satu kerjasama yang baik antara generasi sinden dan juga dalang. Cita-cita dalang loh. Nggih. Ayo aja kuwatir luar Bukesi diparingi selangkung nggih. Nggih. Selangkung. Nah, ben dicaosi Bukesi sik. Saiki Umi nembang slendro iki akeh para Umi maniak iki sing ngersake. Ana apa jenenge podang kuning lho, gandeng kuwi pamundhut wong ya kudu gawe lega. Lah ngono ta? Nggih, Kek Pak. mau gelo saiki sampean gawe lega ngono kuwi ya. Ayo izin sik karo Fajri. Aku tak nembang sik ya, Dik. Ayo. Mung karo adine, Dik. Ora piye-piye karo adine. Ayo. Ampun, Pak. Mengke enten sing anu. Sing anu sapa ora nganu iya. Nggih. Karo sapa, Jri? Rene mau karo sapa, Le? Bapak. Oh iya. Ayo. Ayo nggih. Bawane ya, Umi ya. Gatekno ya Jri ya. Sapa ngerti so sampean mayang ngono ning apa kuwi alun-alun Karanganyar terus sindene Mbak Umi. Ayo. Bintang tamune Pak Yoyo. Ayo. Ayo. Nyewakne gamelan mayang kuwi pol-pole ora. Yo. Nano. Nadyan wujud temong peksi. Piye Jri? Apik ora Jri suarane Mbak Umi? Nek Kok padat singkat meno. Dik. Oh, bocah iki nek ana sing apik. Nadyan wujude mung peksi, sampean dalang kudune ngerti. Peksi iki apa, Jri? manuk. Heh? Manuk. Manuk, iya. Manuke sapa, Jri?
Mboten ngertos. Mboten ngertos ya. Heeh. Apik ora, Jri? Apik. Ayo ayo. Mangan porong? Wis, ayo wis apik bocah ngono kuwi, heeh. Nah. Ya. Bronto ya apa Jri? Pak Jri? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh iya. Pengen takon apa ora? Pengen takon apa ora? Nggih, Nggih, piye takon jan, takon ontang. Pak Yoyo, Apa? Bronto niku napa? Bronto. Mboten ngertos. Oke sih mboten ngertos. Bronto iki gandrung utawa katresnan ngono. Iling-iling taline Bronto. Terus blockingnya pindah, Umi kono kiwa, Fajri nengen rene. Nah, ngono. Ayo. Apik iki jan. Bila kamu di sisiku hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu hati rasa rindu. Alus. Kok to aku sik omahe Rama barang iki. Alus. Es ya. Ya terus ya. Heeh. Alus manis tur Solek sampean dalang ngono jadi terus disindeni Mbak Umi ngono purun. Saya. Non? Pripun? Mboten Fajri sing kula takoki kok. Pripun? Gelem ora? Gelem ora usah takon bapake dalang sampeyan kok. Piye Pak penake Pak ora usah ngono. Purun? Nggih. Purun. Ayo ora cetha. Purun. Ya apa-apa, iya, heeh. Ya terus. Nonano, iso Jri, iso goleki podang jenar. Ngono iso ra njajal? Ayo. Bar iki buka sih mending nyaosi sampean 100. Nah, goleki yo. Goleki podang jenar. Nah, cah cilik jam 2:30 nyekel dhuwit enggak elok Jri. Dadi Jri, pengen ora dhuwit? Purun mboten. Purun. Ya mesem iki gelem bukesi. Aja merem dipet ngono lho, wis to. Ben-ben sesuk tombok ora masalah ora. Kabeh kalah karo seneng. Nggih ta, Pak? Enggak, nggih kono karian. Iya. Titip Naomi ben dilungne Fajri. Ya, nah. Kok, Dik? Nah, nggih. Lah, Dik, 50 eding, Dik. Ngono. Iya, Yo, ayo. Iba bunga nyanding bisa dadi tamba
Fajri nderek temu dalang bocah teng Taman Budaya. Derek. Derek. Nderek. Tanggal pinten sampean? Sami kalian gelar. Kali dik gelar sami. Tanggal 31 Juli. Oh, nggih. Napa lakone? Siti Jatakan Bobo. Siti Jen napa? Siti Jatakan Bobo. Oh, Siti Jo takon Bobo. Angel men lho. Luar biasa. Walalalala. Siti Jo takon Bobo. Angel lho kuwi jere. Naskahe sinten? Naskahe sinten? Sapa? Bapak. Oh nggih, muga-muga sukses ya Le ya. Nggih. Karo Mas Gelar, Mas Brahma sok majune Brahma sik 1:30. Kuwi lek Brahma ora wedi, lek wedi ora sida. Ayo. Lah piye angger kae pocapan, kocap kacarita reng enek wong tekono. Nenggewel kata sini maliri ya malian. Anakmu turu lah wis dikemuli karo Mas Rinta kuwi. Ayo. Yes ben ra apa-apa. Yo, saiki diaturake podang kuning sik, dampingono Sri, ora kudu joget ning dampingi karo Mbak Yune. Yo, monggo. Esuk awan ning omah Oh
makasih Umi. Nggih, salim sih karo Fajri sebelum berpisah. Perpisahan ini. Waduh. Nggih, makasih ya Le ya. Nggih. Nggih, sesuk lek kurang puas sesuk bengi nusul ning Madiun. Minggat lek kuwi. Makasih Fajri, semoga menjadi generasi handal dalang hebat dari Karanganyar. Amin. Umi yang menjadi andalan Kota Riok Ponorogo Warangkono yang profesional. Yo, Diajeng Chandra Mulya bersama Mbak Trihastuti Retnowati. Nah, ya. Nah, dalam lagunya Lewong. Nah, gedruk iki Rin, gedruk. Sing kok ajarne Brahma ke lho. Gedruk kae. Ayo. Yo, diaturake yo. Gedruk ya, Mas? Gedruk setuju? Oke, siap. Yo, dados. Mas. Engko wae. Gitu, Val. Tuh gendak-gentung lho, Val. Yo. Oke, cocok, Mas. Oh iya. Pisan Kaspal. Walah. Wah, koyo diletakne wae tik kowe. Lah aku tuman kok. Iya. Aku kan seneng karo kendangane Nova. Ah iya. Ah iya. Sabda kita Hey!
semakin pagi semakin bahagia. Iya. Loh, iki kan tombone adem. Oh iya. Nah, kan gen semakin hangat. Gandeng ning Geneng Sari iki adem sari ngono lho ya. Dari Pak Ji peniti ndang Barata yo yo. Yo yo yo.